Iya, iya. Kowe kok lu mbok meneng wae kaya ana sing dipikirne tenan. Nggih, Pak. Aku mau lagi mikir urip. Kadang rasane kok angel banget. Nggih, Pak. Lho angel piye maksude? Nggih, Pak. Kanca-kanca saiki padha sibuk karo urusane dhewe-dhewe. Yen aku duwe masalah, ana kaya ora ana sing bisa diajak cerita. Walah. Geng. Geng, kowe kuwi nanging kok susu mikir sing ora-ora. Urip kuwi pancen kadang gawe ati proses sepi. Nanging aku wedi Pak, yen nganti aku pancen ditinggal dhewe. Elino Geng, wong urip kuwi ora bakal bisa dhewean. Mesti ana wae sing peduli sanajan ora ngerti katon. Nanging kadang aku krasa ora ana sing ngerti perasaanku. Ya kuwi jenenge urip, ora kabeh wong ngerti isi atiku. Nanging sing penting kowe tetep dadi wong apik lan ora nutup ati kanggo wong liya. Maksude aku kudu tetep percaya karo kanca-kancaku. Nggih, kanca-kanca sejati kuwi ora tansah ana saben wektu. Nanging dibutuhke mesti gelem nulungi. Saiki aku rada gelo omongan panjenengan. Dene kuwi sing tak kate wong urip kuwi kudu sabar lan tetep pikir positif. Matur nuwun Bapak Semar. Kadang kepikir panjenengan gawe aku luwih kuat. Ya wis Geng, yen atimu wis luwih tentrem, ayo diteruske lakumu. Aja nganti rasa wedi gawe kowe mandeg. Nggih Pak, aku bakal nyoba luwih kuat lan ora gampang nyerah. Api kuwi